Batal puasanya atau rusak? Rusak, diganti ra iso. Nek batal iso diganti. Anda menstruasi, ganti iso. Tapi Anda berzina, puasanya tidak batal tapi tidak ada nilai. Betul? Betul? Mas Hendi itu ketika jadi wali kota sekarang di Jakarta ganti Mbak Ita, ketika dia itu mau menghentikan Sunan Kuning lokasi WTS, aku sing ditelepon Pak. Nek Sunan Kuning tak tutup apa ora? Apik, asal pelacur iku kudu kok toto. Nek kok tutup tok, pelacur semua buar ngene. Letowo turut omahku. Lah aku kiai mbek bendino ditawani remo ora kira-kira. Ora. Maka zina itu termasuk sesuatu yang merusak. Namanya hayawaniyah dosa ini. Dosa ada yang kayak setan namanya saitonia, Bu. Bu. Setan kuwi nek gawe dosa golek kanca. Aku tak takon mbek jenengan ghibah, ngrasani iki dosa ora? Ndak tau ana wong ngrasani dhewean. Nek ana prisakno. Kecenderungan ghibah itu ke perempuan, kecenderungan kadzib ke lelaki. Wong lanang ki nek kon ngapusi enting. Mula nek ning wayang lambange Dursasana. Dur kuwi gara sasana panggonan. Dursasana iki panggonane wong seneng gara. Kurawa Dur ngapusi kabeh, Pak. Duryudana, Dursila, Durmagati, Dursasana, Dursasana kuwi tukang ngapusi. Sing ora Durrahim. Durrahmah. Lan diono wayang Durrahim. Nek moto kuwi sing dari Semarang kepada Al Mukarram Kiai Haji Supandi, waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-badru alaina bil saniyadil wada wa jalla syukru alaina bada'a Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para-para panawung krida utawi panitia ing acara menyongsong Ramadan, para sepuh haji sepuh, pini sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur, para alim ulama, para kiai ingkang boten dalem sekebat setunggal-setunggalipun ingkang pantes dadi pandam-panduming para kawula dasih lan tansah sinading mring wahyuning Allah ingkang sampun kondang kala kengrat pepet ringkes ginelar tanpa kikis manggala manggalaning nagari satriya satriyaning praja pangembating praja mliginipun Bapak Kepala Desa, Pak Kepala Dusun, sak prangkatipun ugi Babinsa, Babin Kamtipmas lan kadang Sutresna Budaya Grup Rebana ingkang sampun paring panglipur saha pandonga sawetawis. Para rawuh kakung Sumawana Putri Werda Madya Tumaruna ingkang pantes sinandhang pahormatan. Kepareng sabel kamardikan panjenengan kadhiraken manunggu puja ngaturaken gunging panuwun ing ngarsaning Allah ingkang sampun paring kabagas warasan kasarasan saha tinemu ing Sukarahayu
karahayon tuwin rahmat mugi tansah kaparingna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah ing para ahlinipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'in saumatipun ingkang kanthi nambaran kersaning Allah. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun, amin Allahumma amin. Ketoke panitia sengaja ora ana sambutan niku maksude kula kon ceramah itu. Maksudnya ngoten nggih? Ya nek kuat. Insyaallah nggih, ora usah dawa-dawa sing penting bakune kena ngaten. Ngaten soalipun kula rikala mandhap saking mobil wau pinanggi ibu niku ana sing ngomong ngene. Ndak kuwi kiyaine. Jadi kaya setengah ragu ngono. Ndak kuwi kiyaine, aku ya ora meneng, aku meneng wae. Ning ana meneh sing nganggo bahasa Arab apik Bang. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Ana sing ngomong ngono mau. Sing sengak sing nomor 3. Kiai ini guru kaya ngono tok ngono rak jengkel gitu. Lah sing niki kula nyauri, lakon kaya apa aku. Kula niku memang viral tenan roten tes kok motamati wae. Ting kula kepengin ngaten. Ning YouTube kula viral tenan ning tes. Nah iki rada mantep ning batune kuat ora iki. Ya wis dijajal mengko nek kira-kira batune entek aku mandek. Kula kasebat kiai niku krana memang kula tukang ngaji. Nenek sejatine jenengan ngertos kula babar pisan ora ndek pikiran nek dadine kaya ngene. Sebab kula lahir ten griya sakit Katolik, kula gedhe ten keluarga Katolik, wis cilik cekelane Injil bareng gedhe cekelane Quran ora jengkel gitu. Mulane kula nek disebut kiai niku kangelan wong sorban ora duwe. 11 kula ora duwe sorban. Wong kula nate nekat ten Pati. Ngaji tekone telat nonton kursi kosong nonton tak lunggui wae. Kanan kiri kula ora kenal kula. Padahal aku sing arep ceramah, Pak. Ndelalah jejer kula niku anggota dewan DPR. Tapi carane meneh mangan aku aneh. Panganan metune nak wani ngene. Kowe mangan ndak? Dek ora ngerti nek aku kiyaine. Kowe mangan ndak? Yo mangan to. Ese metu yo ngono meneh. Ngombe ra? Ngombe. Bareng pun es pun waratin wis rata jeneng kula diundang monggo Pak Yai Supandi. Sampun wekdalipun panjenengan paring sabda tama. Niat kula saka kursi ngono arep munggah panggung. Jebul klambiku digondeli karo DPR mau. Kowe arep ning ndi? Kae lu ngaji gak arep mulai malah lunga ngono ki, Pak. Wong aku ki meh ceramah malah digondeli, Pak. Nggih, matur nuwun nggih. Bar kula gek salam assalamualaikum warahmatullahi. DPR sing ngirit klambiku ki semaput, Pak. Lho kuwi kiyaine to. Tiwas tak eneng-eneng klambine. Kula ora cerita sejarah kula riyen pripun mlebu Islam. Tapi kula kok seneng karo tembunge sing ngomong niki wau. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Aku terus krasane ngeten, Pak. Sak ngertiku kuwi ahlan kuwi artine keluarga, sahlan kuwi iso gampang, iso dataran rendah. Kata ahlan wa sahlan iki koyo kepengin ngomong itu lho, Pak.
selamat datang keluargaku, engkau kan ku beri kemudahan. Apa ya? Apa ya? Berarti aku tamune, tuan rumahnya pelayane, Pak. Nek ono tembung ahlan wa sahlan, tuan rumah menjadi pelayan, tamunya yang dilayani. Mulane aku sing gawe wedang. Betul? Sing gawe wedang tuan rumah. Ning marhaban beda, Pak. Nek aku tamu dikaucapkan dengan ahlan wa sahlan, aku dadi tamu sing duwe omah dadi pelayan, sikap tamu kudu piye? Ad-dhaifu kal mayit. Tamu ki kaya mayit. Dibopong ning ndiwe aku manut, kon mangan aku mangan apa? Lah kon munggah ya aku munggah. Aku ngentek takon, "Lah Pak Lurah ora nyambut ben jenengan suwi," ngono jawabane. Iki teori model apa? Padahal yang namanya marhaban itu sak ngertiku akar katanya rohbu, dia pada awalnya punya arti halaman yang luas. Marhaban itu koyok-koyok ngomong ini, selamat datang Ramadan, silahkan berbuat seluasmu, aku sangat suka dengan kedatanganmu. Mantap ya? Maka ada hadis yang menyebutkan, siapapun yang hatinya suka ketika Ramadan datang, haram jasadnya dijilat api neraka. Amin. Ketoknya bumbuan nek termasuk jenengan. Bumbuan ya. Banser ya bumbuan, aja rumangsa kowe. Maka ketika marhaban itu datang, saya merasa ya Allah isih ketemu Ramadan. Padahal ketika saya masih Katolik, aku nek poso ora ngono. Sing penting aku ora mangan daging. Tapi mangane liyane padha wae to. Menghindari daging tapi mangan liyane. Ora mangan sego tapi ngentekke lontong. Padha wae ta? Lah maka ketika Ramadan ini datang, besok pasti akan terjadi begini. Hitungan dalam Islam itu setahu saya ada dua, tahun Samsiah sama tahun Qamariyah. Samsiah ini didasarkan pada peredaran matahari, ini yang dipakai oleh Al-Masih. Masaha itu kira-kira artinya apa? Yang diurapi. Padahal bahasa Ibrani yang dia pakai itu lebih cenderung ke Arab ketimbang Greek, bahasa Yunani. Katanya ketika Yesus meninggal di tiang salib, dia berteriak Eli Eli lama sabachthani. Itu bahasa Ibrani. Tuhanku Tuhanku kenapa kau tinggalkan aku? Itu nek neng bahasa Arab meh cetha padha, Pak. Ilahi ilahi limadza taroktani. Tuhanku Tuhanku kenapa kau tinggalkan aku? Kata dia. Jadi kita itu bahaya gitu. Ono sing mantruk ning ora balik ngene. Engko sik to urung tak terangke wis turu tenan. Maka ketika bahasa Ibrani ditarik, Ibrani nek ngarani Israel Yisrael. Nek ngarani Ismail Ismail. Lebih dekat ke Arab toh ketimbang ke Greek, ke Yunani. Maka Islam lebih condong pengertian tahun-tahun Masehi didasarkan untuk perhitungan ilmiah, tetapi untuk Hijriah yang tahun Qamariyah untuk perhitungan peribadatan. Gitu lah ya. Mula posone sing wajib jenenge Ramadan, ora poso Maret. Ana poso Maret wajib lho. Nah, karena begini, hebatnya apa? Peredaran matahari itu setahun 365 hari, Pak. Dr. Rosad Khalifah dari Mesir itu sampai ngitung ini. Ternyata kata hari di dalam Quran itu diulang-ulang oleh Allah 365 kali. Sama banyaknya ketika ditanya setahun 365 hari. Jebul hari dalam bentuk yaum mufrad itu hanya diulang 365 kali. Saya tak tanya dulu sama jenengan. Sebulan 30, ini jawaban nakal tapi nyeneng deh. Tahun Kabisat Februari berusia 29, terjadi 4 tahun sekali. Jadi Februari bisa 28 bisa 29 ya kan? Ana 30 ana 30 ji.
Tapi ketika jenengan ditanya sebulan berapa hari, jawabnya statistik pukul rata, Anda mengatakan 30 hari. Itu bukan kebetulan, karena yaum jamaknya ayam. Ayam itu di dalam Quran hanya terulang 30 kali, sama banyaknya ketika Anda mengatakan sehari, sebulan 30 hari. Mantap ya? Tak terus ya, suwi-suwi judek turu ya karepmu. Kayak apa meneh kayak? Aku agar ngaji nih buaki ngono ki seneng. Soale kan terkenal sregep ning ora mudengan. Mula mau Pak Yai ngendika bunyai mboten nderek ya mboten bojo kula kekaselen. Nek melu tenan wah omongane akeh banget. Aku kan tak bingung kok. Bojo ki apa ning ndi padha wae ya. Nek ngomong bingung ki wong lanang ya. Bojoku sok bingung ki kene lho nek tak takone. Angger dhek masake kasinan iki malah uyai sithik ya. Ki kok masamu kok asin men to, jawabe mesti ngene, padahal mau ya sithik lho. Barang anyep lagi kok anyep men, wis tak kek akeh lho ra jengkel kita. Aku suwi bingung dhewe. Semono nek ra ono ya tak goleki ya. Nek omong bingung ki wong waras. Nek bodoh sungkem ki aku mesti nangis padahal omongane ra tau cetha. Nek sungkemung Mas bar dhek nangis dhek omong apa ki aku rak krungu. Ngono aku yo mbek nangis yo nyauri ki padha-padha. Asline padha rak ngenai ya, Pak ya. Tapi itulah wanita. Pemene kaya bojoku wis umure sudah 4, aku sudah 6. Lah wis sudah 4 ki didelok apane wis. Diguak dosa diwaca ra cetha. Ora gusik Mas Banser. Setahun berapa bulan? Bulan dalam bahasa Jawa sasi itu ning Quran sebutannya sahru. Sahru Ramadan alladzi unzila fil Quran, kan itu. Sahru itu ternyata di dalam Quran dalam segala bentuknya hanya diulang 12 kali, Pak. Di sini kehebatan Quran dalam standar keilmuan. Tapi Hijriyah ini lebih hebat, Pak. Yang distandarkan Komariah. Bulan ini namanya telu loh, Bu. Pertama muncul namanya hilal, napa? Hilal. Luwih saka seminggu iso disebut Komar. Bareng bunderser jenenge Badrun. Ya. Mulane jenengan nek memuji Nabi piye? Anta Samsun, anta Badrun, engko matahari, engko bulan purnama. Jadi Badrun ki purnama. Kowe duwe kanca jenenge Badrun kok lungguh jejer purnama. Purnama ki yo Badrun. Badrun ya purnama. Nek Hijriyah niku 354, Pak. Nek Al-Masih Masehi 365. Dawa ndi? Dawa Al-Masih 11 dina. Lebih panjang Masehi 11 hari ketimbang Hijriyah. Tak hitungke. Kalau saya ngomong 100 tahunnya Masehi, jika dihitung dengan Hijriyah menjadi 103. Kalau saya ngomong 200 tahunnya Masehi, dihitung Hijriyah menjadi 106. Kalau saya ngomong 300 tahunnya Masehi, Hijriyahnya berapa? 309, betul? Betul? Oke, nanti jenengan ngomong buka. Di surah Al-Kahfi, dalam kisah Ashabul Kahfi, Allah pernah menidurkan manusia 300 ditambah 9 tahun, Pak. 300 ditambah 9 tahun. 300 dalam hitungan Al-Masih, 309 dalam hitungan Hijriyah. Berarti Quran pinter lah, super pinter. Mulanya aku Islam. Bahwa aku sholat pertama konangan bapak aku dunake ngene, lho ndi kowe saiki kok jengking. Aku yo ora nesu, malah tak ajak bapak napa mboten nderek jengking. Aku digajul bokongku. Ibuku pun saya Islamkan dengan cara yang aneh. Bendino tak jak patu Injil, suwi-suwi mlebu Islam. Tak takoni sing neko-neko, Bu, iki ana ayat ngene, pada mulanya bumi belum berbentuk dan masih kosong, roh Allah melayang-layang di atas samudra raya.
Lah aku takon mbek ibuku, iki bumine rungono kok ana samudra iki nempleke ning ndi ya? Ibuku nyauringe nek nemplek bathukmu gitu. Lah akhirnya dipilih satu hari. Mengapa sering beda di Indonesia? Ndeloke hilal dhewe-dhewe Pak. NU duwe standar dhewe, Muhammadiyah duwe standar dhewe, pemerintah duwe standar dhewe. Alhamdulillah kita saiki iki antara NU Muhammadiyah padha ketoke. Nggih. Berarti sesuk ora ana bodho loro. Aku bodho mbok ping 7 malah seneng. Tapi asal jenengan aja nyek-nyekan, sing poso dhisik kan otomatis bodhone luwih dhisik. Sing poso keri bodhone luwih. Lah pas bodho kok jenengan ngunek-uneke kancane, lha ki bodho-bodho kok poso. Asing dhek yo nyaur itu, lha ki poso-poso kok bodho. Jenengan aja ngelek-elek nek wong duwe pendapat beda nggih. Kecuali nek sing dilelek negara Indonesia lho jenenge kudu ngamuk. Jokowi duneke Firaun kok do meneng. Nah aku ngamuk Pak wong kuwi pimpinanku. Bagaimanapun dia telah memimpin negara ini, betul betul. Aja dunek-uneke didungake lho imam negara ki berat kok. Wong imam salat wis saiki wis diancam makmum. Lu saiki nek ana imam le maca surat Gedawan dititeni mbek makmum. Imame sapa Pak Yai jelei kuwi surate tuhu-tuhu. Dengkul ngantek ndredeg ra ruko-ruko. Nggih, Bu. Malah nggih. Ayo. Mulane aku gah kon ngurusi politik aku gah. Bojoku pegawai negeri pensiun tahun 19, 3 usaha besar saya tak tutup, properti, printing dan laundry dengan 127 karyawan tak ndeke kabeh. Aku saiki yo gah golek duit, goleke sapa? Wong kowe pensiun, aku ya melu pensiun, anakku omah-omah kabeh pun tinggal berdua. Wis aku tak ngurusi dakwah wae ra usah usaha-usaha. Jebul dakwah dite gede. Aku ingin ngisi di Sumatera 14 kota, balik so tuku Pajero. Padahal aku nek entuk amplop mesti tak gua loh. Nah, aku gampang tau nggugah wong ngantuk iki jebul ngene carane. Angger perkara duit malah kabeh apa? Aku nek entuk amplop tak gua, duit tak jikuk tak keke yatim piatu. Saya mboten. Nah, bojoku yatim piatu. Yuk ngaji ayatnya nggih. Al-Baqarah 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nek ana harfun nida. Nek ana kata atau kalimat seru yang diwakili dengan huruf ya panjang, ya. Pertama pelajarannya apa? Yang memanggil sama yang dipanggil jaraknya jauh. Aku mulai ngomong angel kayak mulai turun. Yang memanggil sama yang dipanggil jaraknya jauh. Maka ya panjang ini diartikan oleh bahasa Indonesia wahai. Wahai itu jauh lagi banyak. Nek siji tur cedak. Ora bakal wae. Betul. Masuk siji cedak wae elek. Ya. Wahai orang-orang yang beriman, pertanyaan yang harus muncul, mengapa orang beriman dipanggil dari jarak yang jauh? Mari kita belajar bersama. Saayat mau nggih. Saayat mau. Sampai entek. Sak jam luwih kuwi. Ketika orang-orang beriman disebut beriman, orang beriman itu masih punya dosa enggak? Yang rawuh malam ini kan orang beriman semua. Anda punya dosa enggak? Akeh enggak? Podho. Aku tambah akeh. Ceramah neng Bali bengi esuk ora ana acara aku neng Pantai Kute.
isine wong wuda. Ngono rombong ngakono sing tegel njawil pundakku iki ndelok wong wuda ngono dosa ora. Lho aku yo ning kene ya kowe takon. Lah aku muni dosa kan diwale to jenengan kok yo ndelok. Alah mbuh niatku piknik kok. Mosok mbare larang kon merem aku ora apa. Mengapa orang beriman dipanggil dari jarak yang jauh? Aku tak gawe umpama ya. Oke ono. Ketika Nabi Adam belum melanggar larangan Allah, firman-Nya begini. La taqraba hadhihi sajarah. Umpama iki wit ya. Jangan kau dekati pohon ini. Dekat atau jauh? Pohon ini dekat atau jauh? Tetapi ketika Nabi Adam mendekati khuldi, redaksinya berubah. Alam anhakuma ang tilkuma sajarah. Tilkuma itu wazan anta antuma antum. Oke? Oke. Bukankah dulu pernah aku larang kamu jangan sekali-kali kau dekati pohon itu? Sebelum dilanggar pakai ini, setelah dilanggar pakai apa kesan yang muncul ketika Nabi Adam belum berdosa? Nabi Adam masih dekat dengan Allah. Begitu sekali dia mendekati khuldi, dia telah jauh dari posisi semula. Benar? Benar? Manusia kesimpulannya, ketika Anda masih suci, Anda masih dekat dengan Allah. Makin banyak dosa yang kalian lakukan, kalian telah jauh dari posisi semula. Pertanyaannya, wahai orang beriman, Anda punya dosa kan? Banyak kan? Mula wajar toh ngundang kau kaduan wong kakean dosa. Ngeri ya, ayat ini ngeri ya. Aku mbien-mbiene sinau kok ngene ya bingung. Karena Quran itu kadang-kala nek ora dimatke tenan jenenge iso kepleset lho. Mosok bayi sak donya Quran itu kan bayi sak donya kan kata loh. Quran nyebutnya tiflun apa? Pakai mufrad tidak pakai atfal, jamak. Anak-anak akeh kok sebutannya siji tiflun. Jebul barang tak sinaune sing salah aku. Quran bukan memandang jumlahnya, tapi memandang suaranya. Bayi Inggris, bayi Amerika, ndak yo nangise padha to. Ndak jenengan krungu bayi Inggris nangisin model dhewe. Yes, no. Amerika no. Inggrisnya owek, Amerika ya owek, Jepang ya owek, Indonesia ya. Walau jumlahnya banyak suaranya citok, tiflun, mantap ra Quran. Subhanallah, aku kaget tenan ketika awal-awal aku masuk Islam. Maka saya ingin katakan, kalau Anda merasa punya dosa, mengapa dengan dipanggil dari jarak yang jauh, nanti di akhirnya akan sama. Wahai orang-orang yang beriman, berarti dosanya jangan. Idul Fitri itu pojok Ramadan. Ada ya'udu id yang artinya kembali, itu bukan justifikasi, tapi persuasi, katanya. Kembali itu bukan Anda telah kembali suci, tapi Anda diajak kembali suci, bukan diklaim Anda telah suci. Enak mana Pak? Nanti kalau Ramadan selesai merasa dirinya suci atau merasa dirinya banyak dosa? Enak nanti merasa suci, kemetak. Maka Idul Fitri tidak bisa dijustifikasi bahwa Anda telah suci, bukan. Anda diajak kembali suci, bukan dijustifikasi. Lah maka orang-orang yang beriman sekarang dipanggil, wahai orang-orang yang beriman. Anehnya kalimat ini aneh. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkan bukan kuwajibkan. Diwajibkan bukan kuwajibkan. Seakan-akan Allah tidak ingin mewajibkan puasa. Walaupun puasa tidak diwajibkan, yang butuh puasa itu Allah atau manusia? Manusia membutuhkan Pak. Mulanya kata-katanya pakai kalimat pasif, diwajibkan bukan kuwajibkan. Bersyukur salah satu contoh. Itu kebutuhan manusia atau kebutuhan Allah? Manusia Pak. Allahus Somad. Allah itu zat yang tidak berpori, benda yang tidak berlubang. Allah itu zat yang tidak membutuhkan apapun dari luar dirinya, yang dari luar dirinya lah yang membutuhkan Allah. Andai kata itu kaca, nah dikebyur banyu ini balik harus ngebyur mboten.
Balik kata ayat niki, mayaskur fa inna mayaskur li nafsi. Siapapun mau bersyukur kepada Allah, syukurnya akan kembali pada dirinya sendiri, sebab Allah Ghaniyun Hamid, dia maha kaya, maha terpuji. Mantap kan Pak? Puasa untuk kamu, untuk dan kamu yang membutuhkan, bukan Allah. Bener? Iki kayak gini kayak kelenger kan? Ya, aku ingin tinggal bojoku 10 dino aku sing kelenger. Wis arep umroh ya arep mangkat aku loro, Pak. Bojoku tak kon mangkat dhewe. Mangkat dhewe wis tak latih ping 4 tok. Kemarin yang kelima kalinya dia umroh. Mangkat 10 dino dek ning Mekah, aku judeg, Pak. Bendino dadar ndok aku. Lah ra iso masak. Mentah-mentah itu tak susruk. Aku sekarang merasa ya Allah, ternyata jasa seorang istri luar biasa ya. Ditinggal 10 dino aku kapiran. Mulai aku saiki nek takoni lebih cinta istri atau anak? Istri. Lah anak yo tak cintai tapi lebih cinta istri. Buktine anakku gek cilik dibopong tanggaku, aku matur nuwun. Matur nuwun Pak, anakku wis kok bopong kok omong. Bayangno nek sing dibopong bojoku. Apa ora ngamuk. Mula ning diwe ya tak goleki. Kutiba alaikumus. Ha iki poso itu nang klarune ning kene. Poso iki sing ditendani apa? Sing dijogo mong sing membatalkan. Padahal yang merusak puasa jauh lebih banyak loh. Kalau sing batalke poso iki cithok. Mangan ngombe sengaja batal, ora sengaja malah rezeki. Jenengan lali tenan ngombe mangan sak wareke, bareng wareke kelingan dugi kan poso. Lereno limangan, lereno ngombe terus ki poso mboten batal. Mantep ra? Telung dino ngono terus. Kowe lali kok ya ajek kira. Ana wong takon mbek aku iki, poso iki bersetubuh sama suami istri batal ndak? Ora, aku jenenge remuk aku. Pernah itu Nabi dilapori, ya Rasulullah celakalah saya siang-siang ngumpuli istri saya. Puasa kamu 2 bulan berturut-turut, tak mampu Nabi, aku kena penyakit mah. Kalau gitu fakir miskin 60 kasih makan, apalagi itu duh, aku belum kerja. Nabi mesake njinguk kurma sithik to ning tenggok cilik. Nyoh iki wukekno wong sing paling kiri sak kampungmu. Ya dhek ngakui sing paling kiri kula ngono iki. Ra kiri ndlodok iki. Akhirnya Nabi cuma tersenyum, so dibaleni. Nek sing rusak poso Bu, sak kemenge akeh. Orang puasa zina. Batal puasanya atau rusak? Rusak, diganti ra iso. Nek batal iso diganti. Anda menstruasi, ganti iso. Tapi Anda berzina, puasanya ndak batal tapi ndak ada nilai. Betul? Betul? Mas Hendi itu ketika jadi wali kota sekarang di Jakarta ganti Mbak Ita, ketika dia itu mau menghentikan Sunan Kuning lokasi WTS, aku sing ditelepon Pak. Nek Sunan Kuning tak tutup apa ora? Apik, asal pelacur iku kudu kok toto. Nek kok tutup tok, pelacur semua buar ngene. Letowo turut omahku. Lah aku kiai mbek bendino ditawani remuk ora kira-kira. Ora. Maka zina itu termasuk sesuatu yang merusak. Namanya hayawaniyah dosa ini. Dosa ada yang kayak setan namanya saitonia, Bu. Bu. Setan kuwi nek gawe dosa golek kanca. Aku tak takon mbek jenengan riba, ngrasani iki dosa ora? Ndak tau ana wong ngrasani dhewean. Nek ana presakno. Kecenderungan ghibah itu ke perempuan, kecenderungan kadzib ke lelaki. Wong lanang nek kon ngapusi enting. Mula nek ning wayang lambange Dursasana. Dur kuwi gara sasana panggonan. Dursasana iki panggonane wong seneng gara. Kurawa Dur ngapusi kabeh, Pak. Duryudana, Dursila, Durwagati, Dursasana, Dursasana. Kuwi tukang ngapusi. Sing ora Durrahim. Durrahmah. Lan diono wayang Durrahim. Nek moto kuwi sing lanang kandhane angel, tutuk wedok kuwi angel.
Mulane nek jamaah salat ra entuk imame wedok makmum lanang. Makmum kok lanang imame wedok, makmume sujud. Apa? Imame sujud, makmume ndelok. Moto lanang berat. Untuk gue sompong ngono ya nek weruh wong ayu ya takon kok. Kowe anake sapa kok ayu men? Ya, tapi nek tutuk ibu. Oh, aku tau nggateke bojoku ngenyang duku iso padu. Duku sak upil-upil dinyang ra entuk. Sing dodol duku iso nyaru ya timbang upilmu sak duku-duku. Remuk ra. Nguleke duku sak upil, kowe mbayangno nek upil sak duku. Le nyuthek piye? Ngono ya iso takon mbakku pas Mas carane metik pelem ben iso legi piye lho gampang. Angger kok petik kliwon sesuk mesti legi. Wingi nang Mekah 10 dina ya ngono. Balik takon meneh. Mas ana wong salat ki nuding terus mingkum neh. Ana wong nuding malah dubung-ubung kene. Kuwi wong ndi Mas? Biasane wong Taliban. Dek takon Taliban iki sing ndi? Taliban ya mesti reng nek tali rafia. Taliban iki lho Mas. Ireng. Nek tali rafia sapute, bojoku yo nyaur ya prek. Balik saka umroh nonton TV nangis. Lah tak jawil napa nangis? Mesake Manuhara ning sinetron kesio-sio. Lho bar Manuhara nangis wong dhek bintang film dhek bayaran. Lah kowe kok melu nangis sing bayar sapa? Aku dibalang asbak kok. Kaya ngono dirembug. Lah kowe sinetron kok tangisi. Nangisi aku kowe lembendino gembor-gembor weh. Nah, maka saya katakan yang dijaga yang merusak itu, Pak. Nek mau menghindari yang membatalkan gampang itu, Pak. Yang lebih sulit lagi ketika Ramadan, katanya menambah amaliyah baik dari mulai jenengan tadarus, tarawih, sodakoh, ya Pak ya? Ini lebih berat Pak. Sebab menurut saya kebaikan itu sekecil apapun maknanya tidak pernah sederhana. Seteguk air bisa nggak menghilangkan menambal orang yang kehausan? Bisa tak? Sesuap nasi bisa menolong orang yang kelaparan. Anda jangan pernah menyepelekan kebaikan sekecil apapun maknanya nggak pernah sederhana. Aku tahu mikir Pak, sekarung emas itu nilainya bisa kalah dengan ban bekas kalau Anda mau tenggelam, betul enggak? Kowe nek arep kelep kae milih masak karung apa ban? Milih masak karung rak matimu cepet aku. Nah, maka ayolah Ramadan besok jaminannya enak Pak. Mangkoma mangsoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Puasamu kok tenanan insyaallah dosamu di ngapura sing biyen-biyen kabeh. Amin. Maka siapapun ketika nanti Ramadan ini datang, saya kok sangat heran karena ketika Ramadan datang umatnya biasanya terpecah menjadi 3 Pak. Ono Ramadan teko wonge biasa-biasa saja ya no. Pak sesuk Ramadan lho poso lho. Ah biasa ben taun ngono. Ono. Ning ono sing diomong ngene, sesuk poso lho Mas. Wah payah ra iso udut. Macem-macem orang itu. Mulane kula ki sing perokok berat. Aku kadang kula bingung Pak, nek takone mbek wong lho iki jarene rokok haram. Lah napa? Kok jenengan udut? Aku ya ngomong haram. Lah kok jenengan udut? Maksudku tak obongi bendang teh. Jebule pabrike gawe terus ya aku udut terus. Oh ambuh iki ngomong mbek jenengan mari mumet ngono ya. Ah maka saya katakanlah wahai teman-teman, jangan lupa di Ramadan ini mari kita berlomba-lomba fastabiqul khairat untuk menambah kebaikan sebanyak-banyaknya. Bahkan ada hadis yang menjelaskan jika Anda membaca ayat satu ayat di luar Ramadan ganjarannya mung 10, tapi di Ramadan satu huruf dari ayat itu dihitung Pak. Di luar Ramadan misalkan Anda ngomong ini Bismillahirrahmanirrahim untuk 10, tapi di Ramadan Anda ngomong Bismillahirrahmanirrahim untuk 190. Kenapa? Karena hurufnya 19 Pak. Mantap ya. Bayangke nek kabeh kok waca sak Quran nganti khotam. Ganjaran mundur piye? Wong salif entuk.
Pak Fatkah Pak Kasrobi tak antum matu Pak rok antum maru babi turu 40. Kowe terus golek tenan ning juz amat terusane babi turun ndi yo ora ono. Karangane sing ngomong kok yo. Ya, selamat Ramadan. Semogalah ke Ramadan ini kita bisa sukses, lancar dan mendapat ridho dari Allah ya. Hanya ayatnya tak terus kesik dulu. Siam itu artinya menahan. Saya ingin katakan kama kutiba alal ladzina min qablikum, janjano poso mbiyen tau ana wong sing poso kan. Yang zaman dulu yang sekarang dilanjutkan oleh Islam. La'allakum tatakun, agar kalian menjadi orang yang bertakwa. Ngaten Pak ya? Aku masalahnya ra iso suwi kenapa? Pertama perutku sakit Pak. Aku mungkin karena terlalu lelah, ceramahnya terlalu banyak Pak. Akhirnya makan enggak teratur. Lah akibatnya aku dinyatakan oleh dokter kena asam lambung. Jadi aku pelan-pelan ngomong, jangan aku mau semoyo mangane mengko bar pengajian. Tapi nek aku ramangan do ramangan kabeh kan mumet aku akhirnya melu mangan meneh. Ya akhirnya ya begitulah konsekuensinya. Terima kasih Ibu Bapak, semoga yang saya sampaikan ada manfaat ya. Mari kita tutup dengan doa bersama. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tawaffanaa muslimin. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Bapak Ibu mugi wonten kinanipun lan nyuwun duka nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.